Seno sadèrèngipun dipun lajengaken niki wonten salah setunggalipun wara-wara. Berita kehilangan sinten kemawon sing wonten sakmenika kula dipun wekas wonten tiyang wonten nggih menika griya engko umumno Mas aku mang kelangan barang. Sinten kemawon sing wonten mriki menemukan kopi nyuwun sewu nggih segera diwangsulkan ke panggung sepindah matur sembah nuwun. Sik to Mas, kehilangan apa? Kurang jelas ngene aku mangkan mlebu nyang omah tiweling. Nggih. Nyang ibu-ibu, Mas aku mang kelangan barang umumno. Lah, saiki tak umumke sing sapa wonge nemokne kopi nyuwun tulung ndang diwangsulke teng panggung. Anu niku wau nggih sajang teng kula. Napa? Kalih kelangan jajan, kalih sekolah wonten Ya, iku lho Aku aja kuwi Mas, aku cegah lek putihan wis. Aku wong ngene. Ngene. Galon masuk galon. Galon. Semoga dipelajarin malih sarangan kanca-kanca nyu permata. Mendah boyo. Kasih. Cocok.
Ternyata kira anu lho. Nggih ramping nggo tabak. Terus kadung bengok tak teruske wae. Tak boleh aku meh nututi iki kok minggir apa ora aku ngono. Ayo to dipun lajengaken malih sawenipun mangke 3 Widawati masyaallah badhe dipun kawiwiti nggih menika Gedhog Purwaka semangga. Mendah boyo Sambung wanci dalu. nggih sambung wanci